Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Mahmudin Nur Arifin saking sedasa TKR 3 SMK Negeri Jumantana ajeng nembangaken pangkur. Mingkar mingkure angkara akarana karenan marti siwi sinawang resmining kita sinupa sinukarta mrehkar karta pakurtining ngilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa ageming aji. Sekap semanten tembang pangkur kula. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.